Ayo, iki bola cokek, mati cokek joget semua. Mas Grandong, Kemolong bergoyang. Mas Triharto yang punya gondrong, mati cokek Karanganyar Indonesia. Juragane mebel Cilengsi Mas Tugi. Iki anakku anakmu nyawer lho, Gel. Kok kowe gak nyawer? Anake wis nyawer. Iki anakku ki adikku. Oke. Bugel mania kabeh ke Mas Tugi ke ya masku. Bacaan sesama asli. Juragane mebel Mas Tugi. Buta galak asik DMG asik bonus siji lewung. Sak pupuh wae.
Iki spesial kanggo adikku lanang sing duwe Ardian Laundry. Masa ora isin anake nyawer kok Pak era nyawer. Iki bogel mania kabeh. Lah yo. Bacaane sarwa asri jerobakku tansah muwun eman lewung cok bos lu mayang namung nimas parane sing Lewung. ayo Bang Mai maju. Oke nanti dilanjut rangkai dari Karang Taruna terus gila. Bisa ketemu wong bagus gantilanku godo ati rintan siang dalu jatuhkan di doraku nunggang rasa terakhir sor arisan biasanya tutupan sor arisan biasanya sabda pati tarati ngajo iksi seku mugi Gusti nglelani tresnaku bakal kinawa mati. Jakarta Pusat kekengane. Ku duduk di tepi danau, airnya jernih gemilang, menenangkan pikiran kacau, serta hatiku yang risau. apalagi ku memandang asik bunga teratai Sedang ditiup angin, mengangguk-angguk gemulai. ngamplak yo Terlintas bayangan wajahmu sayang di jalan teratai, engkau mengembang. Sek. Iki
iki gak ana sing sok to. Bu, Mbak sok gak Mbak lagu terakhir Mbak. Mbak iki pesen pici pi lho. Ora sok gak iki. Sok gak iki lagu terakhir. Oh ya. Ya yo ngono. Sok gak nang, sok nang Kak. Udah. Sadarku di lamunanku ku petik bunga teratai ku cium dan ku cumbu rayu sertakan ku membelai. Oke. Cinta otek. Baik, sampai di sini kami perjumpaan dari KWSJ. Asik. Yo. Iya. Bola cokek mati cokek. Ayo yo. Ati parani ngoyong-ngoyong Asik. jariti kok wis tekan kono. Ati parani ngoyong-ngoyong Piye Mas? jarene kok wis tekan kono. Pak Sarjo, Mas Budi, Mas Umar, monggo. Wong yen ora kebenaran ajarene tane sak katone Jawa. Yen wong minuju tringsinan anane mung sajak sujono. Are yo. Warna-warna pangawan Atian durung ketemu dhewe. Asik. Cici, terima kasih. Buka-buka musik Terima mulung semene wae. Oh, ahoy. Mas Abid Coba kayak Barang sampun papanggihan nyatane cur luluh amine nganti wangah pepisahan pinggir tabrak. manene cur tambah tresnane yo samboyo Karo wali
Biasanya Sragen iki biasanya sor, nyawer biasanya. Arisan. Neng apa sliramu lunga ninggal aku mas kaya tanpa dosa atiku Kangen hati Jika, kangen hati. nyuwun pangapura Kangen hati. Asik asik. Asik asik. Oh, Pak Waka, Pak Suman, MB. Ya ya ya. Asik. Areo. Sewindu suwe lawase. Karo aku. Ya ya ya. Ya ya ya. Wong ayu bebudakku. Asik. Susah mung Asik. sliramu. Yo. Iya iya yo. Mosok Wayanganmu ngreridu hatiku KWS J reno wanita anti-anti. Nunggu kowe bali. Asik jos Rasa kangen ora bisa mari. Lamun sira kang bisa nambani. Ngapunten. Iki Mas Tri suku laras saking Gabukan Sragen nyuwun Dok. Oh iya, ninggal katresnan bar iki bablas ninggal katresnan. Aja sebelah